karo sampean kang nancep ning kukune jabang bayi karo tatan agung tak dilalui jancep nang kang raja apa itu lho lagi ngembuk kepiye carane ngringking ati Pandhawa ana ngin kan carane kita guna paling palang sulang dumadakan kasus ing lereng gunung Candramurha kalau nggak lagi Kurawa lan Patih Sengkuni tetap menyang Segoro
Dalam lingkaran, ayo berdebat.